Iki tandang ana ya gane ngatiku. Mati dene aku. Oh ah. Oh ah. Oh Oh ah. Oh suwek coter. Mati ora
Lelanging driya mangung-mangung mangungkung kanduan remang lelena tanpa kanen yen tantulusa amengku diah kang utama wuwusnya Sri Narendra enak-enak suluk eneng ape muni adiku di patih wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun Prabu sawetara anggone awake dhewe makumpul ana ing dina iki ana wigati kang bakal ndak aturake marang sira Yadi nuwun inggih sinuwun Prabu nggone awake dhewe bakal mbubarake kiyaenane Lurah Semar kang bakal ngenekake salah sawijining sarasean ngumpulake para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa kabeh ngumpul ana ing Klampis Ireng sawerta bakal mejang wujuding ilmu sangkan paraning dumadi mula kang saka iku aja nganti iki mengko kedadian Yadi nuwun inggih sendika ngestakaken dawuh yen to silar kiyane Lurah Semar bakal ngatur jiwa lan raganing menungsa pamikiraning manungsa kang dipengaruhi dening Ki Lurah Badranaya dina samangka awake dhewe ora oleh panggoda di inggih panjen mekaten sinuwun kula namung ngestakaken dawuh naga yaksa kula wonten timbalan ingkang adhawuh sinuwun kowe wis metu meneh nggih kula pun enten setahun mboten metu keju kabeh mula kang saka iku Yadi lan kabeh para wadyabala aja karondhaning gawe dina samangku dibudhalke para wadyabala tumuju ana ing Klampis Ireng saperlu njugakake nggoning Ki Lurah Badranaya ngenekake sarasean kang bakal ngurang roh marang para anak-anak Pandhawa lan para Pandhawa kang wis mlumpuk ana ing Klampis Ireng dibubarake ngestakaken dawuh benjang menapa anggenipun bidhal sinuwun ora ketang colok lintang obor rembulan dina samangku enggal budhalna para wadyabala ngestakaken dawuh sinuwun enjing bidhal gumuruh saking nagri kung ingkang balakaswa abrubusananira lir surya wedal ira saka ing jalan iki arsa madanging jagat tok wungup-wungup aneng sak pucaking wukir
berbabak bang sumirat kena soroting surya mega lan gunung kapiyarsa swaranipun lir ombak ing samudra ayo Kakang Patih monggo sinuwun budal wadyabala ayo para jim setan dribrangan ilu-ilu Banaspati wah woi wah buat
sigra bala kang tumingal acampa samya ngedale leret atet wileting kada wong doh yanggung manguncang nidi benjang sang aji mijil benjang sang aji mijil ladinyo ngedali wus Raden Sentyaki kawula wonten timbalan ingkang adhawuh sang begawan kapiwara mula anggoning awake dhewe njaga ana ing klampis sireng kene saperlu ing dina samangko Ki Lurah Badranaya bakal nganekake sarasean nggone ngumpul para Pandhawa lan anak-anak Pandhawa satemah anggoning bakal ngaturake dawuh-dawuh ing dina samangku bakal netekake utawa mujudake pikir lan ati kang lahir lan batine isa sentosa yen to samempyok barang apa wae isa sumingkir ana ing bebaya kang bakal tumibana ing negara Ngamarta Raden Sentyaki kawula nanakna ngestakaken dawuh ing samangke kula kedah kados pundi sapa wae kang lumebu ana ing klampis sireng kene kang bakal ya kuwi murungake utawa bakal gawe geger ana ing klampis sireng Ki Lurah Badranaya kang bakal ngenekake sarasean dina samangku dibalekake yen ora gelem bali si adi kudu tanggaping sasmita kawula ngestakaken dawuh mula kang saka ki ayo awake dhewe kudu sing ngati-ngati nggoning jaga ana ing klampis sireng kene ngestakaken dawuh begawan kapiwara bumi langit goncang ganjing katon lir sang mawe gandrung sabarang kadulu wukir moyak mayik iki ana wong dhuwur ora dhuwur awake cilik brengose sak kepel sapa iki
Aja wani lanyu-lanyu. Yen to durung ngerti karo aku Raden Sentyaki, satriya saka Garbaruci. Kowe jenengmu sapa ngaku? Yen kowe tekon karo aku jenengku Digdya Kala Trembini. Aku kang bakal ngosak-ngasik ana ing kelampe sireng yen to bakal murungake Ki Lurah Badranaya bakal ngenekake sarasehan. Aja kok wani duga kurang cila. Yen kena mbubarake Ki Lurah Badranaya nggone iki ngenekke sarasehan. Yen iso gemblundung sirahe Sentyaki. Waduh keparat. Piye? Kowe wani nantang karo aku padha karo arep setor nyawa kowe. Kowe yen to gelem ngowahi dalan aku tumuju ana ing kampe sireng kowe bakal tak wenehi urip. Yen kowe bakal wani urip iki tanpa ana legane atiku mati dene aku. Aduh. Ayo. Rotoling abeh. Duming ana ndo.
amuk amuk. Oh. Sajake kok keplayu-playu ana apa Kakang Anoman? Waduh sinuwun. Kula kawon tanding kalih Wadyabala atas angin. Wadyabala kabeh padha kalah musuh Wadyabala atas angin. Rene nggih. Musuhe sapa? Nagayaksa gedhene ra umum. Dalange antek menggeh-menggeh. Suwiran nyekel wayang gedhe. Jan persis kaya sinden mburi ke pinggir dhewe wayangku. Kaya Buparti. Gedhi, kadek dijogetne niku muni kok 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 kok. Kok iso ning wayang kok dijogetke iso muni kok kok saking gedhine. Wis mundur aku dhewe sing bakal nrajangi nang Wadyabala atas angin. Ngestakaken dawuh sinuwun. Nagayaksa yen to kowe bakal wani karo Prabu Baladewa pantengi tanah Jawa lekane ati kok loko negara mati ten aku. Sing jenenge Nagayaksa. Iya kepara nyata sapa kowe bengok-bengok Aku Prabu Baladewa. Ratu negara Madukara. Madukara. Madukara ki dudu Mandura. Lah lek kuwi bener. Ayo legane atiku. Tandingana ora usah maju. Ayo legane atiku. Oh iya. Heh. Edan. Ho. Ayo. Edan. Ja. Ayo. Maju. Ayah. Ha. Ah. Hoi. Candak junjung kedrokake. Ja. Candak junjung kedrokake. Samar pamoring sukma sinukma ya winahya ing asebi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana ayo Prabu Baladewa tutukna nggonmu musuh karo
naga yaksa pengen jeleput debokmu kene ayo. Waduh kepiye iki? Yen jelas yen aku kalah bakal disuraki karo para kawula ing Mandura. Ora ming Mandura tok. Yen to kowe gelut karo aku mesti kalah kowe diguyu karo Pak Camat sampean karo Pak Lurah Bumirejo. Nek Baladewa kalah karo naga yaksa. Sida ora dibayar. Sing bayar sapa? Aduh, piye iki caraku? Aku duwe cara. Caramu kuwi ayo maju. Nyuwun sewu. Kawigatosanipun kula madhep ngrika. Nyuwun sewu Pak Dalang Kenthuk Boi Kirik. Kirik matamu kuwi. Songlokne aku kirik iki. Kepeksa kula mengke timbangane kula disuraki karo Wadyabala kalih para sing delok-delok. Baladewa kok kalah karo naga yaksa kula nyuwun tulung kalih Pak Dalang Boi. Panjenengan kalahaken naga yaksa menika kula nyuwun kanthi saestu Bapak Dalang Slamet Boi timbang kula mengke disuraki karo Pak Camat, karo Pak Lurah, karo Pak Carik lan Pragat Desa Murejo nyuwun tulung sampeyan kalahaken naga yaksa. Oke, minggiro tak tandangane Baladewa aja menek naga yaksa kabeh yoga aku ora wedi. Matur suwun. Oke. Ya. Naga yaksa. Aku diperintah karo Prabu Baladewa. Nek Pak Camat golek kowe Baladewa kalah. Jelas dalange ya diguyu. Baladewa ya diguyu. Sing jelas wis saiki musuh aku. Yen to kowe wani karo aku, nantek karo jenenge Dalang Boi iki tandangana ya gane ngatiku mati dene aku. Oh ah oh ah oh oh ah oh suwek cangkem. Ayo otar mati rae gelau arepe dhewe. Sansaya dalu araras abyor lintang kangku medhap titi sunyo tengah wengi lumrang gandaning puspita karengyaning putyanira Om Sang Dwijara rembrengeng lir swaraning madu bronto manung sungsarining kembang
Ing samangke wadyabala atas angin anggenipun perang wadyabala. Ingkang jagi wonten katentremanipun wonten ing Klampi Sireng. Inggih Ki Lurah Semar botenipun ngawontenaken salah satunggalipun sarasean. Ing samangke Prabu Baladewa lan Begawan Anoman nggenipun sampun kapikut tanding yudanipun kaliyan wadyabala ing atas angin. Ing samangke Klampi Sireng anggenipun sami pakempal ngawontenaken inggih menika wujudipun sarasean Ki Lurah Badranaya kantos dumugi titi wancine Goro.